Nyawer ayo. Aduh aduh. Gareng, rasa bengak-bengok wereng. Ayo Pak De. Layangke yo. Penyanyi nih galak, Ari galak. Ngerti we.
monggo tanduk malih. Ugi mati bandhuwun kagem cerah foto cijantung. Yo. Bibaripun langgam angenteni wonten sing nyuwun kapilut. Nggih, siap. Nggih, monggo. Lanjut. Kledang kae teko. Ternyata janjine janji. niku sing nembe ngangkat Pak sinten? Hah?
Pak Yatno. Pak Yatno, bar niki nggih. Nggih, ugi Nduk. Wonten Disiapke. taliasi mangke wonten podang kuning. Podang kuning. Ingkang ngersakaken Pak E niki. Pak D Pak D. nggih. Pak D Pak? Juminto. Jumiko. Pak D Jumiko. Oke. Kledang kae teko. Hanya tajin. Ketan citra. Kelit kula bisa saukumu. Aja lali melangkulo. Oke, Mas Banebon, Mbak Eka. Matur suwun. Alhamdulillah. Yo. Pak D Tikno. Mangga, Pak D. Pak D Yatno. Ayo Budi. Kalamun waros sliramu. Batin iki Batin iki anane Rasa tresno kang kandung sarwa mikir sarwa pikir tarik-tarik koyo ra bisa loncati saben wanci saben wanci rasa anggodo ati nanging aku wedi pleko pungkasane nadyan ado Wes kinodrat sak temang lampahe angga lo sawi sapa ngendo datan awan Temu rasa ya lamun waros sliramu batin iki anane pasaranmu rasa tresno kang tak pendam sarwa mikir kang bisa genjak koyo ora bisa njati
Ditenggok ya Bude. Masuk monggo. Kelingan manis janjine wong ayu ngidrane saiki jor lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani kuning dadi pepek nalika biyen kowe isin nyate walau mrene sing tak gawa ra bisa pisah najan mung sedelo Bayar sih. Nih, kabeh. Wis ping ndo wae selemes ning wis mosok sing dhuwur ki mong goyange mong kaya ngono tar kurang ajar ora gelem medun kowe wis ora gelem medun ora sampean sawer Mbah.